Ya, Marcos. Vamos, que lo nos acunde. Un sitio que no conocía yo. Ocho que susu, apa tak kuwi enak iki sajake. Oh iya. Aku yo duwe. Sugeng kalu ta bagus kundet. Oh ayo. Ayo, yo kula, ayo. Ayo, ye, ye. Sayang aku kangen padamu. Kangen beneran hanya kepadamu. Sayang aku cinta padamu, cinta beneran hanya kepadamu. Kangen suara ne, kangen kuyune. Sing bisa nyanding mung bisa nyawang, riko hangsun emang. Gandeng kepiarengan, gandeng kaloronan, rinolan wengi yot yati siji ambi kembiange ati. Hey, ayo teh. Apal tau lagu ini. Hey, hey, hey. Iya, iya, iya. Mung riko hangsun sayang, bisa keturutan. Muka-muka biain, bisa sesandingan. Kangen sing bisa hilang, sampai ke layang-layang. Hey, iya. Abu Adem. Iya, iya, iya. Iya kan? Iya. Iya, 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 iya. Mau riko hasil sayang, bisa keturutan. Muka-muka biaya, bisa sesandingan. Kangen sing bisa inang, sampai ke layang. Bayang-bayang kangen suarane, kangen suarane, kangen suarane. Wow, luar biasa. Boleh, Bu? Oh. Dad. Celon, Dad. Boleh, Bu? Eneng apa cah bagus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah muji syukur ngersani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ayo. Pinanggih kalian jenengan mah. Rasa syukur kang tanpa upama tumrape ngawe di bisa sowan ana gembolan ana dalem agung Bumi Sriatunda Buluran. Nggih, kula namung saged ndongaaken mugi Pak Dalang utawi Bu Limbo sakit diparingi panjang yuswa, umur sing barokah, hidup yang bermanfaat. Amin. Mas ya Rabbal Alamin. Mas Kuntet apa to? Aku tenan aku diceluk sik lho.
sak orane awake dhewe iki sebagai seniman, seni iki saka tembung sentuhan hati nurani. Sentuhan hati nurani. Bisa sak ora-orane awake dhewe nata swasana supaya warga masyarakat bisa terhibur karo apa sing dadi pasugatane awake dhewe. Milih menika semangat warga masyarakat mapan ing gempolan, luguripun mapan ing gurah. Nggih, bener niku. Kaponyoto ya iki bersatu, bersatu HUT kemerdekaan Republik Indonesia. Merdeka 73 merdeka, merdeka. Ya ngono. Ngapa to? Gentenan ngru wayahe no. Gentet dalem. Sak oranan kuwi sik kelingan karo aku to. Lho njen. Ora lali to karo aku. Sesami pelaku seni kedahipun rukun, pun pedhot silaturahmi senajan napa pedang melane tebih-tebih. Ya kontek-kontekan lah awake dhewe. Sering kontak liwat HP, liwat lisan. Gentet. Dek dalem. Mereka wonten dalem Agung Buluran mboten kesepen nggih. Oh nggih, Buluran niku. Sak iki nyang apa? Percil iki nyang apa? Lah aku ape omong-omongan karo bos. Kowe iki nyang apa? Lah gentenan to, Bos. Eh, wong edan. Kowe iki nyang apa? Gentenan. Lah ngakene sik omongan karo kuntet kok terus ngrambul-ngrambul iki lho. Teng dalemipun Bukades. Buluran Bu Masriatun. Nggih. Dadi dalam rangka HUT kemerdekaan. Kemerdekaan Republik Indonesia. Mengenang para pahlawan. Yo ana awake sebagai generasi muda bangsa aja lali karo negarane dhewe. Sekali merdeka tetap merdeka. Iso kaya ngene iki mergone pahlawan membela sing pantes ki awakmu. Iki nyang apa to? Kowe nyang apa? Nyang apa dhewe? Kaya nek kancane pe omong ora oleh. Lah kowe iki arep nyang apa? Lah urung tutuk lho, urung tutuk. Kesuwen. Cara wong mangan kuwi nek ora ditutuk ning kok dintekne kancane. Ben karuan. Lho omongan kesuwen kancane kapan ngomongi kok. Lah wis omongan karo sapa? Karo sampean. Karo aku apa karo iki? Wong aku ning kene dalang lho. Eneng Rudi, eneng Limbu, eneng Cangik karo sapa? Ya kalau kuwi lah no. Lah ngono iki ta? Heeh. Ngono, mau omong ngono. Tet. Pemtil ben omong-omong. Suwit, Dek. Ngene. Awake dhewe saurane atur panglipur sowan kene ya kuwi. Acara apa, Dek? Saurane masyarakat iki padha ngene iki. Cara apa bengi iki? Persatuan. Tenang awakmu. Aku ketemu jam 3. Sinting awake dhewe niki tetep pun. Apa? Apa nek? Lah, kedai pun bersyukur. Ya krek. Lah kok iso ngomong kaya ngono lho. Jenengan sehat to, Mbak? Alhamdulillah, rabbil alamin. Wong edan. Lah nyang apa? Lah apa nek wong kono momon karo kulit iki lho. Lho mau jalukmu piye to? Lah jalukmu momon karo sapa? Ngelar iki. Aku iki po iki. Aku iki po iki. Sampean. Aku. Yen aku gelem kok jak momongan nek aku wega. Heeh. Lho. Lah mbok mudun nae ketemu. Lah rumah. Lho genane kene iki ditanggap kon omong-omongan kowe. Lah momongan opo karo kowe? Wong karo kuntet kok. Lah apa aku gak leh omong-omongan? Lah nek wis omong-omong, ngarep nyang apa? Muka dimah. Aku minangka sesule panitia. Lho ndi ora nek panitiane bengi iki? Lho ngampun lho kanca-kanca padha mlumpuk iki panitia. Ndi? Kuwi sing pagere menungso kuwi. Lho lha kuwi penonton, beda ngono lho. Jek kula pagere antusiase. Ora nek ngono iki acarane apa kan ora ngerti aku iki. Lha lha iki mulakno kowe nyawang suasana. Suasane sing kowe kudu mbentuk tim sukses, ngono. Saurunge kowe teko kowe kudu enek timmu sing teko dhisik ngentekne panganan. Apa nakokke acara, nakone acara. Hajate apa? Ngono. Dirgahayu Republik. Lah, ngono lho. Apa aku maca? Lho, kowe maca to? Maca kuwi. Iki Dirgahayu Republik Indonesia. Bu Masriatun, Bu Lurah. Lah, lurahe lanang apa wedok? Lho, iki lurah wedok. Wong jenenge Bu kok ya. Bu iki wedok sih. Bu Lurah, Bu Masriatun, iki wulan Agustus iki wis paripurna. Engko gumanti meneh udakara wulan 11. Ganti bapake sing arep mencalonkan diri lagi. Pak Saipul. Oh iya no, biyen ya Pak Lurah biyen. Lho lah iya aku bingung biyen ngerti ku ki Pak Saipul gempolan ki kok saiki ganti Bu Lurah. Lah kemeruh kowe karo masa. Iya bener sih. Iya lho aku tenan ngerti ku kuwi sak periode lah Pak Saipul to. Rong periode Bu Lurah lah iki apa ngerti to karepe? Karo masa aku ngawur kowe ki ora ngerti. Lah aku ora ngerti. Lah ancane ora ngerti ora tau ditanggap kok kon ngerti. Lah pendak ditanggap kowe ya mesti ora iso ngono lho kaya ancene awake dhewe ora iso sesuk iki taun ngarep iki awake dhewe diundang rene neh Pak Rudi karo aku rencana tanggal 13 bulan 13 lah mulo kali jenengan to sik napa rungokno to omongane mlese lho delok ta aku wong apa nek bulan 13 sih bulan dengkule kok wong gaji enek lho gaji ke-13 lho gaji enek lah bulan ya ora enek bulan iki notoke 23 gak enek pokean angel omong-omong karo iki ya sapa ngomong ora usah omong karo iki bulan ki ning dinte ya gur sitok iya ngerti anu iki acarane memperingati HUT
Hut iki apa? Hut iki apa? Kepanjangane le. Hut. Jarene kon do. Iki lak kependekane hut, Cil. Nek kepanjangane hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-73. Ngono nyuk. Iya iya iya. Iya rek, ora rumah aku. Desa Gempolan, Kecamatan Gureh. Lah dah, Gurah, Gurah. Gurah. Lah lek kene ini. Weh. Gurah. Lah niko Bu Mas Riatun, ketua panitia Bapak Heru. Nggih kata napa, Bos? Nggih, Mas. Acarane Bersatu Membangun Desa Menuju Indonesia Jaya. Ya, kuwi moto, moto. Motone niku ta semangat untuk persatuan masyarakat persatuan Gempolan. Gempolan Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-73 Desa Gempolan, Kecamatan Gurah, Kabupaten Kediri, Republik Indonesia. Cocok, cocok, cocok. HP pinter tenan pecandak, kowe candak. Geti kancane lho. Nyang opo to? Ora usah bengok-bengok kaya wong turu lho. Aku ki marem kowe candak kuwi lho. Lho, percil, percil niki enggak ada penyakit lemah jantung. Jantung lemah, kok lemah jantung ngono masamu. Jantung lemah. Kowe rumangsaku ki awake dhewe ning kene iki. Memperingati hari kemerdekaan. Memperingati hari kemerdekaan, Bos. Kowe kudune piye? Lah iki saiki kowe ditekakne rene iki ora mergo sapa piye-piye, kowe duwe antusias apa sing arep suguhke masyarakat? Aja gelem, Cak. Sangumu apa kanggo warga masyarakat Gempolan? Sumpah. Aku sangu 350 tok aku ki, Mang. Bensinnya utang aku mah. Kok sik tau dudu sangu kuwi lho maksudku ki. Maksudnya sebagai seniman awake dhewe kudu duwe prestasi, duwe mutu, terus duwe tujuan. Nah. Lho, apa himbauanmu buat warga masyarakat? Kanggo masyarakat awake dhewe ki seni ki duwe misi. Misi apa? Ya, kowe misi ngerti apa misi seni? Nguri-uri budaya, pindhone persatuan kesatuan. Ini lah kerukunan dong ini. Okay. Rukun. Proses ekonomi lah berjalan lancar, bakul karo wong tuku neng kono yo lancar. Tukang parkir neng kono yo lancar. Ini proses ekonomi lho, Le. Proses ekonomi. Iya, iya. Iso ngono apa ora? Iya. Iya, iya. Paling tidak awake dhewe iki sebagai pelaku seni yo juga sebagai pahlawan. Lho kok iso? Lho iki pahlawan seni kan enak to, Cil. Nguri-nguri kabudayan khususnya bong anu po budaya Jawa kaya ngene iki terkenal ning ringgitan ringgitan suwengi atas iya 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 nganti digoning mancanegara ya. Lho kae Ponorogo terkenal apa reok nganti diaku karo Malaysia lho bangsa Indonesia tetap berjuang kukuh lho bahwa kuwi keseniannya wong Indonesia lah contohnya contohnya aku dhewe aku digoning Hong Kong kok ning penjara aku ning apik kuwi. Lah iya. Kamu sebagai pejuang ngono kuwi. Lah pancen kowe jenenge pelawak dunia akhirat ki ya kowe. Neng dhuwur ya lucu, neng isor ya lucu. Uripku lucu. Lah nyatane kowe ya dipenjara kan ya lucu ta. Lucu. Monggo lak badhe nututi monggo. Lho aku ora butuh lucu. Aku butuhku seneng. Iki nek kene iki ngibur masyarakat. Nah, kita melestarikan kabudayan. Gimana cara melestarikan? Ayo toh, wong-wonge do nanggap bendina. Wis toh. Mening. Sik. Kowe tak rungok-rungokne susu ngejak melarat kowe. Lah nyapa? Lah nanggap bendino iki terus arepe anak bojone arep dipakani apa? Lho jarene nglestarikan. Lho nglestarikan iki ora kudu terus semego ngono kuwi. Lah piye to, Bos? Ya kudu enek hajate to. Lah sak bengi iki genah 17 Agustus menyongsong hari kemerdekaane dhewe. Ngono. Lah nek sesuk apa? Ya golekne apa nek sembarang lak ya enek to saiki laire sapa ngono kan ya kenek to. Wis ta sementing ada yang lumpuk duit lho Bos dikae. Lah mboh wis kono tutukno. Wis, sing penting saiki menuju Indonesia merdeka. Iya. Saiki 73 tahun Indonesia telah merdeka. Dibelani nyawa pati, Cil. Toh pati ya. Toh nyawa toh pati. Zaman biyen ya. Zaman biyen. Tembak-tembakan lho, bengoke pejuang biyen merdeka. Bangsat kamu Belanda. Ngono ya, Dan. Bangsat kamu Belanda. Ono lho goblok kuwi padha jawane. Pompone Londone ning kono lak bengok piye, Dat. Bangsat kamu Belanda, merdeka atau mati. Saya maju terus untuk memerdekakan Indonesia. Ayo, maju! Kayak ngono kuwi ya, Dat. Kuwi wong kuwi ndi, Dat? Lho, Jakarta. Wo, kuwi apa kuwi? Kuwi apa kuwi? Jakarta kemerdekaan Republik Indonesia. Mereka memperebut kemerdekaan dia. Wow. Bangsa kau Belanda. Pahlawan. Pahlawan. Lah Surabaya, Surabaya. Surabaya lebih dunek loh. Surabaya, biar Surabaya. Hayo, maju terus, tembak. Wih lo, kleru, kleru. Surabaya rangun. Tapi ya. Bahasane beda. Hei, lanjut, jangkrik, cowok. Mosok dia ana nesu. Mosok ana nesu ya nesu tenan. Bulane Bung Tomo ya 10 November. Ya tenan ucah nom-noman ning mbiyen ngono kuwi sak nesu. Berjuang. Lah engke sak nesune karo londot. Irek. Ya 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 ya. Aimu. Cuk.
Yo ngaco terus. Karo nesuati ini. Lah karo nesu tenan kok wis ade dijajah. Cara sampean umpamane sampean nesu ayo terus mari ngono terus dijajah londo jajal pilak bengok. Padahal nesu karo londo lho. Aku ya umpama aku kok ngalus kok. Ayo londo nakal. Lah kalah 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 kalah. Cekel kupingmu ini. Alah lah londo gua bedil mak nyus. Kuwi pahlawan gumul ya kuwi. Kok gumul sing rene. Ayo. Mrene ya. Ando. Tak itik-itik lho kowe engko. Tak elus-elus. Mosok kaya ngono kuwi lho. Cepat to londomu. Lah kuwi wonge alus kok, wonge alus. Ya ora enak susungune ya ditembak karo londo, Bos. Londo ning Surabaya nggawa kupat. Ayo londo untune cepat. Kene kene kene. Ora enak. Opo enak? Tak kapak nih lu kue engkau. Oh, untuk gue laras panjang man matus. Lu orang ini. Tek sampean. Eh? Ayo. Lantang. Orang ini. Orang ini ngono berarti kurang kasar lah. Aku seras kesuwen. Wes langsung. Parah nih. Iya. Ya cok. Seruwak. Kalau ngomong apa sih? Itek cekirek. Irek. Irek. Ngono. No. Nesu tenan. Lagi berarti gue termasuk cinta akan Nusa dan bangsa. Cinta. Iya no. Wedan, wedan. Berani gue mati untuk bangsa. Enggak. Piye kowe pejuang nang cel. Ya awakmu piye to? Kowe wani mati dengan negara? Enggak wani. Sebagai generasi awakmu kowe iki. Mati yo. Mati dengkolmu iki. Utang KSP oke karo bank titel oke ora apa-apa. Lah bojoku sapa? Lah aku sing ngoni. Loh tak becok cengelmu tenan kowe malan. Rumah aku lak mati gak aku. Aku lak keri-kerian gelem. Kok keri-kerian dadi tak iki iso ngucap ya kudu iso nglakoni. Umpama nenek londo dan umpama enek londo. Umpama nenek londo. Kowe dadi apa sebagai kemendane? Iya. Percil. Siok. Cil, tuk prajurit kamu. Oh, alah. Oke. Oh, iki baris ta? Ora baris prajurit. Ora baris londo. Oh, sik. Wah, ini batine, batine Cil, batine wong delok. Komendane kok kaya bekel. Iya. Kok ndek ngono. Kok ndek. Biyen iki ora mikir dhuwur karo ndek sebagai pejuang. Iya, ya bener. Pokok perang, pokok wani, Bos. Ojo nganggo bedil, nganggo senjata. Bambu runcing lho. Mancus. Wah, pedot ya, Dat ya. Omong meneh awak nek lontot. Enek lontot, Dat. Enek lontot. Wah, kenek kabeh, Dat. Kenek kabeh lho. Acil, ana lontot, Cil. Siap. Awas, nyilek ya enak dhewe nyapa kok nyilek kancan iki. Lah aku ora nggowo. Lah kowe ya nggowo dhewe to kocap iki nggowo dhewe. Hop, hop, ngene lho carane. Hop. Oke. Cil, Belanda, awas siapkan senjata. Cil. Hop. Cik. Hop, tembak. Sing tidet. Lah, engko golek. Iya, wong sawangen. Lah kok sampean nembak rondo ora mesakne malan. Londo, itu rondo. Kurungku rondo. Wah, gue kira ro rondo yap-yapan. Mending tak tepuk nih nomor umur 23. Mending. Awas, ini cara nih. Hop, siapa nih senjata? Persil, Kopral, siapa senjata? Yup, nyapa kan? Hi. Bedilmu kok jerumen lek mundeleke iki. Aku wedi lak ketelesut kapanane ketelesut rumah saku. Kapanane disilek kacaku ketelesut. Lho mon jimu mung iso ya. Kuwi nek dijomuk modot. Iki ya kene tak kene. Siapa senjata? Op, syup. Op, tembak. Sekali lagi. Anu ada kelotak-kelotak. Oh, bedilmu iki. Bedilmu iki. Iki lho kaya kuntet lho muni tenan. Siapkan sil. Lah. Bedilmu rusak. Masukkan ben. Siap. Awai. Wah. Aduh. Beh, Tet. Iso kowri, iso ke anyes-anyes piye njur. Tak biacok cengkelmu tenan kemalan. Ora usah ngono. Itu masih senjata, pistol. Pakai bom. Pakai bom. Granat. Hop. Granat. Dicakot sik kuwi. Op. Ciu. Bledose ning anjuk. Aduh, sakit banget. Aduh, men. Lah sakit banget. Atusane ulo, atusane entek kabeh. Tek ricik. Ricik. Wah. Persil. Yuk, granat. Lemparkan granat. Awas, gigit sil. Ah, engko mbledos ning cangkemmu. Ora. Takoten. Takot tak cakot bisa dhuwur. Ora takot terus diuncalke, ngono lho. Sumbune kae lho. Mbledos ora. Ora mbledos. Ora dhuwur ngono. Enggak, lho. Iku mikmu rada atuh. Iku jaman biyen. Mikmu rada atuh.
Ayo rata toka aku. Granat dipegang sih. Kikit sumbunya. Mah meledas engko. Enggak. Kikit sumbunya. Kapanane ndagel ngene iki dhuwur ngono. Ora lagi perintah komandan kok kowe iki. Iku jaman biyen. Ayo cakot, cakot. Lempar granat. Wes. Ciu. Cel, percil. Aduh, aduh. Kok ambledos? Kok belum belum meledos. Lah kembali, kembali. Terang angin kembali granatnya. Nyemplung dot kalau ora meledos. Gigit, gigit yang keras sil. Ah, ora. Enggak, enggak. Dor ora. Ora, ora. Nikmu ditone. Lah. Wes. Cekot. Edet. Ciu. Duh, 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 duh. Uwamu piye to, Dad, uwamu? Uwamu piye to besok? Gigit yang keras sih. Nyangkolmu kurang rusak. Gigit yang keras. Lha gro. Woi. Wah, ngenai bakul sosis, Dad. Ora apa-apa. Siap, Til. Belanda. Siap, awas. Ambil, ambil. Kurang-kurang gigit kamu sumbu. Ambil. Aduh. Ya, krik tenan to. Aku wis apal aku gak ngono kuwi. Lah nyang opo to? Mesti tak cakot bledos akhire kok. Sesuk. Tapi kula salut kali berjeli. Ping papat pokoke bledos ra itung bisa. Agustus dek wingi. Kendaraan nomor setunggal. Opo kuwi? Iki ping 3 saiki ping papat bledos. Nomor setunggal. Deklamasi Percil. Walah. Kowe iso puisi? Tak dhuwurne lho jenengmu. Napa? Lho, kowe jarene nomor 1 deklamasi. Enggak. Lho, dhuwurne jenengmu. Ki mumpung Agustusan lho, tes tusan iki. Aku dengenane. Aku dengenane lomba. 17 awakmu menang, Percil. Ora lomba apa, engke lomba ngingatne rondo. Oh, sik to, kok ngingatke rondo ki lho. Anu juara piro, juara piro? Setunggal. Puisi. Nggih, kalih. Tentang apa? Lho, tentang pahlawan. Oh, kenegaraan. Nggih. Perjuangan mengenang para pahlawan yang telah ayo njajal ditokne mumpung ning kene sapa ngerti sok mbek. Gak iso bos aku sumpah lali to aku. Lho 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 puisi lho. Kok iso lali to? Lah jare kowe juara. Kok iso? Warana kamu musik musik e, musik e. Edan edan edan. Nengko biola. Ciu. Lah miringi kleru. Biola, biola miring. Lah mati lho. Ya ora biola ning bitengeng kuwi lho ya. Ngene. Lagu syukur. Gini, iya. Gini. Iya, iya, lagu syukur. Lagu syukur. Lagu syukur. Lagu syukur kok kaya sayang dua iki ngapa to? Walah. Nadane seberapa tadi? No, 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 no. Ulo betul deklamasi. Ayo contoh nono kalem-kalem. Semua yang hadir tenang ini untuk mengenang para pahlawan nggih. Indonesia. Jangkrik. Bisa ngalon-alon tetet, Pak. Geting nih kowe. Putune Pak Preh turu lho. Kita semangat aku. Kita iki semangat lho. Kowe yo ngomong anake Nopi barang lho kowe. Lah kowe dhuwur ngomong anake Nopi yo. Lah kudune piye? Biasa ae lho. Alus ae lho. Alus ae. Indonesia. Iya. Tak cecek dasmu lho engko. Indonesia. Indonesia. Nah, genah. Ya apa biolah ngomong genah gitu. Ya rasa kleru aku. Negara Kesatuan Republik Indonesia dikenal dengan NKRI. Pancasila sebagai dasar negara kita. Bener. Undang-undang dasar. Pada tanggal 17 Agustus 1945, Indonesia telah merdeka. Untuk mengusir penjajah dari bumi Nusantara, kehilangan nyawa, bercucuran darah. Pahlawanku, pahlawanku. Kau membela kemerdekaan Indonesia. Banyak anak kehilangan bapak untuk memperebutkan Indonesia, mengkibarkan sangsaka merah putih. Banyak janda-janda kehilangan suaminya. Ya ampun, sedom, Dad. 24 umurnya. Ya ampun. Oh, pahlawanku, pahlawanku. Jadi lho, Dad.
Cang Bumul. Ya ampun, banci wi. Pahlawan, pahlawan. Tak mengenal lelah. Kehilangan nyawa percucuran darah. Besane, besane. Janda, janda. Duh. Seneng gak terlalu gemes sama Rawi? Iya, tak enak gila. Mengapa kau jadi janda? Gelem apa ora kowe, Cek? Gelem. Sesane ya. Kowe iki dadi apa? Dadi biola. Lah biola nangis ki lho. Lah mesane rondo bareng wae. Lah biola kayak gi rondo ki lho. Biola iso muni nangis ki piye? Kene kene kene. Wis awak mesti. Kowe sing puisi. Wah, ngeliram. Tet goblok kok puisine. Apa enak? Gas. Apa enak? Puisi dicolok kancane. Apa nggih celana gemes? Heeh. Gak celana gemes sakmene. Lah lha ya puisine napa apa sing gawa biola ki lho sing kebangetan. Goblok iku ndak tisu. Iso apa ora? Iso. Tirokno sairku. Iso. Ayo konsentrasi. Lagumu apa aku di dalam lagumu bisa. Ya, ya. Konsentrasi. Oke. Kuntet biola apa duduk wi? Biola. Oh biola, yo. Biola apa nyanyi? Nyanyi karo biola. Oh, oh nyanyi karo biola, ngrangkep golek bayaran dobel. Nggih. Indomaret. Aduh tuh. Indonesia. Indonesia. Kowe tak apakne karo masaku. Duh, lalian aku. Nyapo lah Indomie pisan. Nano-nano, ora nadae ngono ku. Indonesia. Lah yo ngono. Siap, siap. Hari yakin ku tenggu, Indonesia hati ikhlasku. Kita harus ikhlas, kita harus penuh sejiwa raga kita akan kesuciamu para pahlawan. Hampir malam di Jogja. Aku ada di Jogja. Ketika keretaku tiba. Tutut. Kereta datang. Remang-remang cuaca. Cuaca sangat tidak mendukung. Terkejut. Au! Aku tiba. Apa ya? Terkejut hatiku. Kela oh ngani soniki wes aduh loro atiki kembang kembang ison lare ayu wong wedok sing ayu sing tak senengi sing tak tresnani loro atiku iki enak Cil enak loro ati loro atimu loro banget dulur ku jangan udangan sampai digawa wong liya oh no tutupen potole tutupen aja nganti ngombe whisky anggur merah kepengan jangan sampai dikonsumsi arah enak jangan diminum tidak boleh iku ngerusak rogomu ngerusak sekabehmu rungokno para pemuda-pemuda yang ada di sini gempolan dan sekitarnya cinta satu malam oh indahnya cinta satu malam semamper panggonane hei kosek tau lha kono lho bos angel kono angel kosek tau lha lagune neko-neko prakancane ngeludase lha puisi wisi mungkin pelayunya nendi nah kene loh lagunya neko-neko lah cinta satu malam menene semampir pitu lima bian tapi sing salah sinten bulu njaluk ya mau lagu apa iso lagu apa aja jadi iso tapi aja dicampur-campur kacanya blokek no mangsamu dan nyatanya mau pangan pula lagi mau ya tak pangan lu lah iya blokek salahmu dewe lah nyapa kok baru ngone nih lah muka aku ngede kuping lah nyapa kok ngede kuping sumpelen oh sumpelan rumah saku. Lah puisi kenegaraan kemerdekaan kok teko. Gini, Bos. Pada malam hari ini kebanggaan tersendiri bagi saya. Iya. Karena lho. Bangga mergo apa? Dike duit. Lah kok dike duit iki? Ditangkep iki lho. Ditekane rene iki ndongakne masyarakat gempolan ben rukun ayem tentrem ngono. Dadi sekabehane ayo padha didongakne. Tansah keparingan rezeki ingkang agung ingkang barokah ingkang halal kena kanggo sangu ibadah ngersani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma tetep sambung silaturahmi. Lho bener. Kabeh silaturahmi dalang kali aku awake dhewe sinden-sinden sakmene mbane. Iki kerukunan. Kerukunan. Ora iso rukun, ora iso apik pagelarane. Lah nggih ngoten to, Mbok. Lah kira-kira ngono, kira-kira. Iki delon contone sinden-sinden iki
Tuh, sinden beda-beda lho, Dad. Beda dasare apa? Gawanane, gawanane tok beda-beda. Maksudnya? Lek kaya kene iki. Sinden lah. Cukup kuwaci. Lah wonge gedhi iki? Kuwange gedhi niku mame malah segedhi kuwaci. Jadi dia sama orang non sewu sok sik sing grundel wae, dhewe mesti benci polane panganane kuwaci. Apa setegese kuwaci? Lah iya ki, sering aku wah iki wanita cicinta. Lah iya. Aku wanita yang dicintai. Oh, seperti beliau. Seperti beliau. Iki kuwaci, mangane kuwaci. Permen. Permen. Senengane mut-mutan. Wong ngono. Ampriatine apa ki ndak nervous, dadi sok-sok ngemut permen ben luwih enak biar harum. Biar harum. Beda permen. Yang satu. Beda-beda, Tet. Oke. Iki beda-beda. Mie. Mie. Panganane mie, mie rasa. Jadi wong kaya ngene iki manganane sing mie rasa-rasa. Golek sing semu. Golek sing rasa. Golek sing rasa. Sing iki. Jeroan. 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 Senengane barang sing ning jero. Bener. Oh. Barang sing ning jero. Ora ketok. Ora ketok. Dadi wonge samar. Samar. Dadi samar-samar senengane jeroan. Beda-beda, Dad. Beda-beda. Pentol. Apa tegese pentol? Anin ternyata suka pentol. Pentol. Mesti sok-sok senengane wong lak senengane pentol, kuwi lak senengane sapi, Bos. Sapi itu penuh dengan kehangatan. Jadi wong kaya ngene senengane sing anget-anget, awak sing panas-panas. Oh ngono. Layak kerep nongkrong ning dhuwur kompor. Lah, lak iki putri sambel. Nah. Senengane sambel, wong senengane pedes. Pedes iki senengane kesehatan. Kesehatan. Tapi aja oke-oke, engko ndak lara mah. Lak lara mah diobati apa, Tek? Diobati konidin. Lah. Loro mangko konidin niku. Tak bacok cengelmu lho. Nyapa? Paramet. Lah, sing bener niki. Weh, padha ae. Kaca. Nah, senengane ngoco. Ngoco. Bocah iki ayo, aku ki macake bengi iki piye ya? Iya. Senengane kaya ngono. Ngoco awake dhewe iki bener apa ora? Sadurunge awake dhewe ngritik wong liya, awake dhewe bener. Kudu iso ngoco karo awake dhewe. Leres, leres. Mencil. Leres. Lucy. Rambak. Ngenean. Iki ketoke badokan tok dak jene kene iki. Pah pah pah. Hei. Lah liyane siti kono akeh dhewe. Kelapa hidro. Ora ning ngono. Lho Tet, lho ento lho. Delok kaya ngene. Payo. Gak lah sing iki badokan tok tenan dak jene iki. Lah ngono lek crito aku arepe diet lho. Lah iya, ngono ngomongi nuwun sewu. Lah ngomong aku diet. Ngomongi diet, diet iki lak ben isuk tangi turu lho, Bos. Karo mulet mak diet ngono. Ambune batang dia iki mengurangi makan lho, Cil. Mengurangi makan niki mbok beles sinten riyen, Bos? Tapi jajal kaya ngopo? Anin Arabia. Anin Arabia, Arabia Anin. Anin Arabia kesukaannya pentol. None, nano. Oi oi oi. Wah. Ndas mundi lagune kan kuwi kan enek nak pelok kuwi ndak pundi lah nggih nggih Anin kawanane apa iki mau pentol pondok pentol pentol boleh makan pentol tapi jangan lupa kontrol ya nanti kebanyakan makan pentol akhirnya akhirnya gemuk jadi gemuk jangan lupa kontrol mohon maaf puntet nyerempet-nyerempet lah sing nyerempet lho mancing-mancing sampe iki beri-beri kolose kuwi mboten kontrol terus pripun kesehatane nuwun sewu Mbak siapa tadi Anin Anin asli dari Blitar Blitar sini aja iya Anin kalau boleh tahu sih
Yosua berapa ya Yosua? Bahasa Indonesia kok Yosua. Ini enggak bisa berbahasa. Maaf ya, saya enggak bisa bahasa Jawa. Bahasa Jawa enggak bisa, bahasa Indonesia, bahasa nasional. Ini turunan Gibas, kamu harus tahu. Oh iya. Saya turunan Medus. Oh iya. Bukan. Itu bukan, tapi Cempe. Oh, Cempe. Iya. Tolong kenalan dong. Bahasa Indonesia iki ora iso basa Jawa. Anin, kenalan siapa namanya? Anin. Wih, biar tau itu goblok berbahasa Indonesia. Oh alah, ayo sepurane ndok Pak Pohmu ya rodok ngene iki dadi dadi rumah saku kenalan nama siapa? Kamu siapa? Anin. Rumahnya mana? Blitar. Namanya siapa? Anin. Rumahnya? Blitar. Namanya siapa? Anin. Rumahnya? Blitar. Doni langsung aja mbok idone sir lho dik ngi urung garing mbok idone mohon maaf Anin iya ndak bisa bahasa Jawa ya iya oh bisanya bahasa Indonesia iya oh iya Anin sudah lama di tanah abang apa di mana ada di mana kamu lho. Jakartanya mana tanah abang Jakarta gimana Jakarta mah Ponggo Jakartanya iya Jakarta, Jakarta mana? Jakartanya mana kamu? Ponggo. Oh, enak Jakarta Ponggo, iku serengat kono tuh. Tanah Abang. Ya. Bisa. Kowe sing kuper iki ya percil tak pikir-pikir. Taman mini. Jakarta Ponggo kok ora enak lho. Ning kono enak Ponggo indah kan? Ayo. Pondok. Pondok dudu Ponggo. Eling apa ora? Ndak. Bo. Ndak. Mataku Ponggo. Mohon maaf, Anin. Kalau boleh tahu sukanya lagu apa ya Anin? Yang hot apa hit sekarang-sekarang? Oke, okay, bisa? Oke. Oh, yeah. Okay, yeah. Lagu yang itu yang sakit gigi bisa ya? Sakit gigi okay. Apa? Apa ora maca judule lho? Dena salam. Lah ya loro untu sing lagu loro untu. Jangan gitu dong kabelku Kak, kamu tarik. Oh iya, maaf sekali Om. Asli kamu gabru ya? Iya. Wes menyek, menyek meh. Omah, hei, omah iki yakinmu apa rumah sama karo gabru? Alah sampean gunung lho. Yo, malah gunung angger metu. Kota len. Alah kota apa? Cak gak PLN stugel nek diomongne kancane. Kowe iki ngelokke Anin nang Indomaret mek separo gonmu malah separo ra enek. Gak enek kocone. Tapi lah wes dipondasi. Pondasi apa omahmu gunung dawur. Aku rono pisane kapok aku. Lah nyapa? Ban apa? Gedos ping 5. Endi? Genamu kan jaman. Lah saleh nggih ban ngonoan. Nggih obane doser. Dadi rada penak ndak mungkin. Ya game lites kowe kuwi to kok ya. Coba ya sayang. Anin coba. Coba Anin, Anin gabru. Dari mana kamu? Oh dari gabru. Percil dari mana? Panggung Rejo. Enggak apa-apa. Aku balik Rejo, Bos. Rodo api. Balik Rejo. Nadane, nadane. Gus, nadane lho, Gus. Ayo. Ngene nduk, nduk, rata maju, rata maju. Kurang jil. Mic-nya yang kiwa, yang kiri. Kiri. Kamu gini aja. Aduh, alon-alon ya, cepat-cepat ya. Enak entakane ukur-ukur ngono to, rumah samu iki. Rata ningkluk, rata ningkluk. Loh. Lah iki pasti rungu. Iki yo ngene. Apa enek to bos? Wong ngene kok ndikluk terus ngene tadi. Ya apa sing muni batukmu kok piye kowe? Mike pisang duno. Mike yo didokne, ora didune. Ayo. Wes. Kurang entakan, Dok. Ngene lho. Ngono lho, Dok. Hati-hati, dek ngiyai kebablas ngentut kok. Ora, ora lah, Pak Mora. Prat. Kila hadil patah fi masa lo naisi blesama wintayas nabaho لو تديك الأرض نسكن كالقل التحية وبسلام أنشر وحركة سينود يهدي أمهما
sayang dia, rindu dia, ya siapa? Ayo, ayo. Hanya padanya. Tepat. Untuk dia. Oh, terima kasih. Stop. Percil, oh. Percil lagi jadian, no. Ah. Mending bro. Rasanya pi. Eh, kena, kena. Gak kena. Ngenamu cengkai lo, dulu sakilan tok lo. Kowe ora iso mangku-mangkumu. Kowe kudu slonjor baru bisa. Aku pasé karo Mbak Lusi kok. Ora ngono. Iki lagu sik alon, Bos. Lagu yang pakai dangdut. Sing rodok keras iki. Rodok keras iki. Rodok gecul iki. Rodok gecul iki. Kowe nek sesuk saiki iso dangdut nyanyi nek sesuk tak jak. Tanggapan ning Bali le. Bali tidak. Bali desa. Oh iya. Semua ora cetha. Nah, leres namun buatan. Pokoknya apa mulai iso? Bali kan Bali. Bali goblok tutup Bali. Kupinge. Kupinge curekan karo linggis ngono lho. Ya wis ora Bali. Pokoke lak kowe iso joget iki nduk, tak tumbasne pulsa 5000. Bagus. Wong jenenge pelawak kondang kok medit. Niku jenenge percel dono wewe 5000. Dono wewe kok duduh-dudukke mek 5000. Timbangane lak wis sithik mau tak tumbasne pulsa 200000. Ya ora penak. Iki gedhi. 5000. Rumahku. Coba dangdut ya sayang. Yeah. Dangdut apa ki jenenge sing anyar saiki apa dok sing iso? Banyuwangi ndak apa-apa. Banyuwangi ndak apa-apa. Yang lagi-lagi kekinian. Oh, lobeh. Boleh. Huh? Angel to omong. Boleh. Kok lobeh, Mang? Sing muni lobeh kowe. Labur langit. Yeah. Oh, lagu yang enggak mungkin ya. Lah, nyapa? Enggak mungkin gitu, Cil. Lah apa enek wong labur langit apa iso ora kelilipan matane kowe? Kuwi barat lho, Cil. Kuwi barat. Pralam paribasane. Iya. Pralam pitito kandhat. Kandhat kang linuwih. Ajal nglabur langit. Gaya. Ngerti ta? Iya. Bener apa ora? Ya. Nglabur uyah nang sekara. Sengok. Lha kowe iki marahi kok tenadane ya pasno to. Ya ora pas adane wedok. Karo dangdut ya plak anu de. Kaya kenal-kenal aku plak terus. Kenal engko plak sing tukang ibat itu. Kowe wis kleru. Iki sing tuwek iso. Oh plak iki sing ngebas kuwi lho. Sing ibat iki goblak. Oh. Jenenge gobis. Sing ibate jenenge sing kono seletri. Ngelabur, koyo. Ngelabur, uyano sekoro. Gerakanmu apik nin, apik. Wah, oh, meripatmu PC. Lah. Bocah meneng tok ya. Ngene iki lho, Nduk, delok to. Wah. Percil iki ahli gerak ya. Oh, ahli gerak. Ngene apa? Ahli gerak. Ahli gerak. Wong modho agere iki lek kuntet ahli gering. Nggih. Ayo, delok nang ngene lho. Joget ngene. Iki terus kederno. Oh, keder. Delok ya. Nang nyanyo. Kok. Nabur. Uyano sekoro. Aku nek nyawang. Ayo kate maju mundur ngono. Ngene lho, Nduk. Heeh. Contohno. Rene. Ngene. Iki kan ngene. Uyano sekoro. Sing ana artine paran-paran. Tutup. Pacakan. Ayo. Heh. Ya opo kae? Eh, golek pas anin aja dincup ngono lho ya. Ndak. Ku mok encup ngene terus aneh. Ya ora mungkin mesti ditapuk lambeku kowe. Coba. Coba banter-banter lo boyoke cepot kowe. Was. Mening. Tangane ndak, tangane. Rada diungkerne. Kiting kuwi.
Ini lho, Dung. Ini ora cetok kok ya. Sing cetok ngono. Lah, kaya wong setruk to. Aja kabeh. Lah nek ngene iki gerakan-gerakan kae Gunung Merawan kae lho ning Merapan. Ayo, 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 ayo. Kumitir. Kuwi ora dikai. Huh. Oke, blokane kuntet gitu. Nggih. Ngelah. Ayo. Napur uyano sekoro. Jokno sik. Oh, jok lewek sik. Jokno, Nduk. Mbok undure kancane ya keri kowe. Jokno. Kowe iki pikiranmu iki. Ngene. Oh. Ayo. Napur uyano sekoro. Bener. Piye enak bung enak enak tuh kurang atau sakit hei hei wawur ki maksudnya apa suarane lo kau sudah tuh kurang atau sakit pengen ngawur pengen yang dua panggung lebih tebal reso cukup kurang atau selawe rumah aku enak bos enak sebeli suaranya saya lah sih ngomong siapa alah tenan suaramu penak lo ndir iya meripate rumahku coba lagunya tetep iki ya dok ngelabur langit ngelabur langit ngelabur konco dulur di rangkum jadi siji wonten tebal senyuan lo lho akeh lah iki surate lo pirang-pirang ngelabur langit jadi saurannya disiarki siapa kuntet apa percil apa pak gudel sih nyiarki monggo kerso monggo pak gudel apa anin sendiri anin sendiri mawon iya anin ini panjangnya awet di ngomongin londo pas irungnya irung londo oh luar biasa. Aku gak ngenyak aku padha mekrok ya gak aku gak ngenyak. Mas aku timbangane tinggal ya. Tetep eksis lho. Tembange nglabur langit siarno lho. Siarno lho, siarno. Siarno dhewe. Yo, Radirin. Radirin. Nya mbok. Lho, ora ana to, Mas. Oh, njaluk wara percil. Sesone omah lho, Nin rada budal rada sore ning omahku. Ya tak warai, Nduk. Kuwi mesti dadi ya. Dadi cangkem kok rumah salah. Monggo para bapak bahasa Indonesia ya, Dek. Iya. Iya, para bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Iya, bapak-bapak. Wah, lah, bapakmu akeh berarti. Bapak-bapak. Oh, para bapak ibu ngono rek. Para bapak ibu sekalian. Yuk langsung saja. Yuk langsung saja. Masih bersama. Saya sendiri. Anin. Dari Gabru. Nah, ndang Anin. Anin dari ayo. Anin dari Kota Blitar. Dari Kota Blitar. Tepuk tangan untuk Kuntet. Loh, ini nyapo. Ini nyapo. Kowe iki nyapo dari Gabru? Dari Gabru. Losok banget. Iya. Enggak kok. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kuwi berarti jujur, Nduk. Losok banget. Ya ngono. Oke, langsung saja. Oke, langsung saja. Ngelabur langit. Iya. Sakra budaya. Oke. Rupanya malah kaya bakul letek nek mau marah iki. Ngelabur langit. Ya, 3. Ayo. Bas, gambas. Nanti gambas oh. Siapa tuh sini? Kabeh kok panganan lu Mas aku. Mosok ure, mosok mungker, Cil. Ya iya. Lho kuwi tomat lho. Yo. Cek. Gambar. Ho. Yo. Cakra budaya. Enak, Bro. Indonesia. Cakra budaya. Putus-putus, mojo kaya dene kencang, kita
Warga masyarakat Kempolan, selamat malam, sukses selalu. NKRI Republik Indonesia yang ketujuh meninggal. Ani Arabia, lapor lagi. Jebul ngelabur langit dek ya wasis. Wasis nggih, ngelabur langit ki ora perlu gambeng. Jadi mung cukup dirasake rak ngono. Nggih. Piye perasaanmu cil ngrungokke ngelabur langit iki mau? Sae, Bos. Lho, sing sae iki apane? Perasaan kok sae iki ya. Enak. Nah, ngono lho genahno. Kuntet? Nggih. Marem, enak apa ora iki mau? Marem. Marem kowe? Los, nggih. Marem ora marem ya ben. Sing penting tetep tak unek. Langke leres. Langke aja momon karo kita teh yamene wis. Coba njajari tak dengne bocah loro. Siap. Sebelum Mbak Lucy Brahman engko aku tak kepengin sapa kae Gudi kae. Sukres sapa? Sendi ta? Samin. Sapa jeneng lah? Sudar. Cedeke sendur ki lho sapa Soke. Sokle. Sapa kula lah? Chris John. Cedeke sendur ki lho. Cedeke sendur ki. Chris Mon. Nang rumah aku. Sosis. Ora cetho. Wake. Krisnia. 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 Lah yo karo puter. Sapa iki? Elah. Sapa iki? Cedeke pikir ki putu. Ah, lah puter. Eh, apa jenenge lah? Kire. Ah. Kok wajo to? Wah, kutu. Kak, kowe kok latah kowe atuh. Sosokan. Pun ngoten lho padhalang sosok. Putri, putri. Percelku sosok keceplosan ngono lho. Ya lha kon dedeg. Heeh, golek ngarani calone kon kon udeg, udeg. Ala-ala udan. Ah, gawe sikil lho, gawe sikil lho. Gawe sikil gawe bal-balan. Ah, grenjek lho, grenjek. Kire. Ah. Ngadeg. Cara Bali, cara Bali. La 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 la.
Bali. Bali. Kok pecel kayak apa wis entek bareng kok mangga. Ambak wong gemi kok kenemenen. Penak apa sih? Kan lho sukete iki wong tabuhan wis entek kok mangan joget gemine kenemen. Indangu mboten gerakan Bali ngoten lho. Instrumental. Oh iya. Instrumental. Instrumen ra apa-apa, tali ra apa-apa. Mene lho kulane. Dadi lak melak mangan permen sing mangan permen. Oh iki sing kae. Eh sing mangan permen Pak. Iki sambel. Iki sambel. Iki kris iki lho. Ya ampun. Kowe pilih ndi, Cil? Hah? Pilih ndi caloro iki? Aku sing iki, aku putri. Tet kowe. Eh, Pak, kok yo teko aku, Cil. Ora apa-apa. Kowe ndek. Kowe kae lho, Cil kowe. Endi ta, Bas? Lah kae kudune. Bah. Hah? Lho. Kowe iki piye ta, Cil? Wah, iki lho kudune. Endi ta, Bas? Putri iki lho kudune. Wah, iki ta. Iki ta. Wah, iki jeneng ngrungokne apa ora? Jeneng kuping ngrungokne. Kowe kudune Krisnia kan. Lah, jeneng Krisnia. Kowe kudune Krisnia. Aduh, ora ngrungokne kuping lho. Eh, sone mike dalang patenono kita kita ngerwot-ngerwoti ya. Rumah cakku. Aku sing ndi? Sing ki apa sing ki? Aku ki ya. Ya apa-apa. Wah, kuntet cilik musuh gawedi. Ora apa-apa podo karo. Ayo lambat temu pang tahu. Lah mau sampe ning ngarep aku ning mburi padha karo nggo rangsel. Ya aku yang ngene iki ya cilik karo cilik ya amun ya. Duwe anak neker kuwi lho. Kok neker? Nyapo to? Aluminium. Aluminium iki gedhe. Ya coba. Iki ana pundutan tembang pirang-pirang. Napa lho? Dadi ana gubuk asmara, ana podang kuning. Oh, sing damel gamelan. Di antarané loro sing ndi kira-kira? Gubukas moro nggih. Milion di. Gubukas moro nggih. Gubukas moro tenan pora. Tenan pora. So tenan pora. Kowe yang ngerti asmara pora? Tahu artinya asmara? Lah lah lah. Asmara tahu artinya? Ancane yo sik cilik lho, dat sik paut lho. Sik paut lho. Oh, lek iku kelas 1 SMA no boyo go wedi. Paute sak mene. Eh, rumahmu sekolah kingkong opo? Sekolah kingkong. Lah sakmene paut mrene ora sedeng anune opo ki jenenge lawange mlebune kok. Maksude gurune paut. Oh, guru paut. Oh, guru ning kono. Mulang gurune paut. Oh, mulang guru. Oh, berarti Mbah guru. Nun sewu lek Mbak Putri menika kok kelihatan ceria banget. Betul. Napa? Eh, MA, MA tau jenengan? Apa kuwi? Mantan anyar. Elah, elah nyapa lho. Ngamur UM ki lho. Napa? Umbele metu. Lah, lah. Apa ta? Mantan anyar wong ayu kok. Tembangi. Nyapa? Lah lah GB iki. Apa kae? GB. Apa? Di banget. Aja ngono. Tek. Eh, aja dingene. Kuntet, aja dijiwet kapan. Aku ora kramani. Aku iya aku yang ramahan kok diomongi gak ya kuntet ya jombok jiwiti kapanen tak jiwit gini katut sak kulite lho ya Allah rumah kamu mubrul kok bocah mubrul mubrul bocah kok kenapa gubok asmara napa gubok asmara di PRCJ oh siap siap kelangenannya dulur-dulur kempola agak sana sayang biasanya naik nonton mending nyewon iki mas Heru lah kena diceluk sayang ini seneng nyang apa percil ini nyang apa nyang apa jerit legowoan lah yang kosek tau bentuk siar ke karo kentot kayak serasi merah serasi tau serasi merah ya ampun eh lah kok pas tau lah kok pas tau ya ampun tet nyapa lah kok tuku bulldozer kan tiwe nyangking bulldozer sama nino aku loh mas orang bodi nih kayak ngene langsingnya lo bulldozer itu tuh bulldozer apa kulkas iya lu ora cetok ya. Gubuk asmara. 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 Persi cile, hontring. Payo. Yo yo yo. Oh
Mas Dwi, utawa Mas Heru, kepolen tombo kesel. Kagak bobo kamar, sugeng kelenggan. Wah, ketoknya aji-aji. Samboyo hop Ketketi ya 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 cakap tepat tulisan warna aku hop sam samboyo Alam
John metu. Yeah. Ayo, asli saka Ponorogo iki, ayo. Mike Tyson. Mengandalne kicengmu tok. Lho nyang apa kok macanan kok kucingan to, lho. Lho. Apa sih? Hey. Korono aja wedi lho iki lho lho jano ke kowe iki nyang apa diuncali karo jare iku tikus lho lho ora ajar sapa sing uncali ganongan lho Kang Gareng. Oh Gareng mbahmu iki Mas aku. Rudi ya Allah kok ngerokok cangkemmu Mas kok jebar kaya ngene. Oh kurang ajar Mas aku. Persis. Endi to? Endi to? Ndidep nang rene to? Rambute padha. Walah Mas Prih to kuwi mau jebule. Heh. Wah anu Mas Prih iki opo enek? Lho Mas aku rambute kan padha to. Kowe bolong. Jariku tikus. Aku sampai kaget. Heh. Gak ada apa-apa. Pangeten. Nang wong bareng lu sing ngadeg joget kowe kok wedi mek kurang ngene tok ngandani lek mu kiting ku lho. Ndak wani bos iki asli Ponorogo. Lho lah ya kudune lek kowe ngimbangi to. Ki nggone warok, nggone reok kok bos. Lah nggone warok nek kowe rada cilik ya wirik, apa piye sing sajake iki? Apa ya enek. Sopo ngerti? Wirik ya opo enek. Ngerti. Ngawur tok. Nggone warok lek aku dadi warok sampean dadi jarane. Nah, ngono lho. Sampean numpaki sapa? Numpaki wari. Numpaki jaran. Ya aku balik. Lepi ya? Ya aku numpai awakmu, maksudnya numpai warok. Eh kak ya? Hei jaran ini ditumpai. Kini dati warok eh. Iya. Aku dati jaran ini. Aku on gini, kini numpak ini gini. Bayo. Lepi ya bayang no demen kurang weh. Demennya demen pedote awakku lho bos. Udah kaya telung ton lho anu nih bobote. Lepi aku lho mau joget tuh mau petita-petiti kwe mau. Mau kila wis kulon joget jaranan kwi otot kawat balung mesi leh. Kayak gila. Saya ngomong sopo lah. Ora teda sopo-opo. Saya ngomong sopo lah aku dikane tas peluk ora teda sopo-opo. Ngkene tas mari ya ora teda sopo-opo. Lepi lho moto nih Lucy kwi luar biasa. Otot kawat apa? Balung mesi. Kerja sing semangat nggih ngangsur BRI kan. Betul, pinter Gareng. Lek marai lek dul. Ngapa? Iya. Ora ning ngono Mbak Lucy iki wong apa-apa iso. Mbak Lucy no jane jaranan, Bos. Apa? Sembarang diatasi. Guru niki. Guru lho, guru. Lah guru. Nggih. Kaya ngene iki guru. Guru mutan. Apa? Guru mutan. Eh kok guru mutan? Rumah saku. Nuwun sewu Mbak niku wonten anu lho momon karo siapa? Mas Gareng lu sih. Oh. Ora sate gugu kaya percil karo kundel. Ya memang bener saya itu pernah jadi guru. Guru, oh, gurune cacah loro kuwi. Iya. Pernah jadi. Apa sing kok pulang kayak gitu? Lho, sembarang. Lah modele kaya cedet kabeh mau ulang apa? Lho sembarang lho. Ini kan memperingati Dirgahayu Republik Indonesia. Republik Indonesia UT kemerdekaan. Kita harus bangga menjadi bangsa Indonesia, Rek. Nah, mau warai babakan kenegaraan. Lah, iki menyongsong 17 Agustus, Bro. Apa ngono, Bri? Iya. Iki lho. Iya apa ora? Lah iya, otot cawat balung wesi entut semen. Iya iki. Iki termasuk iki. Kita sebagai bangsa Indonesia, kita sebagai generasi-generasi muda, tunjukkan bahwa Indonesia itu hebat. Nah, waraono percil karo kontek. Tunjukkan iki mahasiswa-mahasiswa cerdas. Contoh nono arek cilik-cilik kuwi ya. Nggih, nggih, Mbak. Piye carane dadi
generasi penerus bangsa sing apik. Rungokno. Iki lho, celungokno. Rungokno wis. Mbak Yumu wis kok anggap gurumu marah. Aja sembrono. Apa nek plak-plok-plak-plok ora kocok. Percaya ora. Jenenge otot kawat balung wesi. Saya iki sebagai Mbak Ayumu ya kena. Sebagai ibumu ya kena, sebagai senior kamu juga bisa, sebagai guru kamu bisa. Terus nyapa aku nyanggep apa? Pacar. Ngawur iki. Pacar iki lho. Pacar. Wong ngene kok. Kok ana pan brondong, Lusi iki wis tuwa lho. Kuwi Mbak Buyut ngerti, Pra? Ngene lho, Kong. Kowe lek muni Kong kelingan anakku kurang tak ketak rumahku. Selamat malam Pak Guru. Nggih, Mbak Uti. Pak Sek. Pak Sek. Kepala sekolah. Pak Sek. Kaget aku boten ngono mak. Serak urusi ngono kuwi lho. Kamu tidak tahu bahasa pendidikan tak? Apa bahasa pendidikan itu? Pak Sek, Pak Kepsek. Oh, Kepsek. Kepsek. Tadi Kepsek. Maksudnya apa, Cil? Kepala sekolah. Walah, Kepsek. Lek kabat apa? Kepala bagian. Oh, tak kira kepala bagian. Kepala bagian. Bagian. Selamat pagi, Pak Kepsek. Isih to wedi aku karo kowe iki. Saya itu sebagai staf panjenengan. Apa? Ada apa? Ini loh, murid-murid dua ini kok bandel sekali. Oh, murid-murid yang bandel-bandel dari Banyuwangi ini. Ini kan mau lomba baris berbaris. Lulaya. Tapi itu anak garangan kok belum bisa. Aku sampai bingung ini melatihnya ya, lho Pak. Itu saya serahkan pada Anda sebagai staf saya untuk melatuh dia. Oh iya. Untuk melatih dia atau Pak? Ya teh toh. Oke. Terima kasih. Saya mohon doa restu Pak. Oke. Muka-muka sukses ora stres mulang bocah-bocah iki. Cium dulu dong Pak. Cium. Hei wong edan. Nyang apa toh? Muridé urung. Hei. Lah nyang apa kok muridé? Urung cukup umur. Apa-apa kepala anu lho. Kepala sek lho. Ndas. Kepala sekolah lho. Kaya ndas. Murid ibu guru itu selalu menyayangi murid-muridnya penuh cinta kasih ya. Nyang apa tanganmu? Setiap pagi enggak ya, kenal capek, enggak kenal lelah. Iya. Bu guru selalu menyayangi. Lakune wis kaya ngene iki lho. Jadi gini lho, Bu. Awe dhewe jan bendina kaya ngene iki kan awake dhewe kudu melok gurune to. Iya. Apa nek guru aja mlakune jentit iki lho apa enek. Selamat pagi Bu. Guru yang sehat. Dicontoni. Karena yang lihat wayang itu bukan cuma orang sepuh-sepuh, tapi sekarang para kaula muda, generasi penerus arek SD, TK, KBN. Generasi muda bangsa Indonesia. Bener. Kamu harus tahu, Cil. Iya. Kudu dicontoni sing apik, Cil. Patenono kuwi lho mikir kuwi lho patenono. Brebeki wong turu. Anggap ini gurumu. Iya. Siapa? Selamat pagi anak-anak. Selamat pagi, Bu. Wah, gurune PC. Napa bengi pagi? Tak mana esok dulu. Iya. Oh, iya. Gantel lah Pak Muji. Bulus, cepat diulang anak-anak. Bu guru datang. Iya. Ya, lonceng berbunyi bu guru datang. Selamat pagi nak. Selamat pagi Bu. Oke Bu. Sudah pada sarapan belum? Ya, sudah. Oke. Tadi minum apa? Ayo minum susu Bu. Susu bu guru. Minum susu bu guru. Ini bu guru olahraga. Iya. Jadi harus selalu sehat. Iya Bu. Ya siap Bu. Kamu cengengesan ya sama guru? Tidak Pak. Kok ini gini kenapa? Enggak, goyang. Ini kan goyang munata Pak. Sehat, olahraga. Oh senam. Ini namanya paut soneta. Sebelum diajari olahraga itu, harus pemanasan dulu. Loncat-loncat ya, seperti bu guru ini. Oh iya, ini sehat ya. Oke. Anak-anak. Siap Bu. Ini kan menjelang 17 Agustus. Iya Bu. Wes. Lah jarane kok pemanasan. Bulus. Kamu sebagai guru enggak boleh tertawa di tengah-tengah mulang anak-anak. Loh, kamu kehilangan wibowo. Wah. Berarti saya ini harus merengut gitu Pak. Ya, harus tegas. Harus bulus. Bulus iki. Dalem Bu. Dalem Bu. Bahasa Indonesia. Bahasa Jawa yang bagus, bahasa Indonesia yang bagus. Siap Bu. Iya, sudah mempersiapkan diri? Siap. Menjelang ini mau lomba baris berbaris? Siap. Sudah makan dari rumah? Belum. Sudah. Urung dikei mangan lho ngono. Sama wes. Wes lagi sarapan. Sudah, Deng. Oke. Sekarang berdiri di lapangan, ayo berdiri. Lapangan apa panggung? Ngadep sini, menghadap ke barat. Mundur, gerak. Ya. Gurune PC wong ya tenan. Ini kan bu guru ibaratnya komandan. Baris apa gancet kok ngono ki lho. Nah, ngono lho. Jul, Jang. Komandane urung kok ya.
nanti kamu mau lomba apa? Baris berbaris apa mau? PBB bu. PBB ya. Apa mau ngerek gendera pasang pacaran? Panjat pinang. Ini sekolah, ini lomba sekolah anakku, ger, bocah gendeng. Gak ada panjat pinang? Enggak ada. Ini perayaan. Rondo. Itu siapa anak SD, anak SD. Ibu. Oh, ayo. Haris, Pak Kepsek, Pak Kepsek. Coba dicontoh ini. Siapa ini? Mas Kunret ya. Iya, iya. Siap, Bu. Siap, gerak. Nah. Wah. Duh, Jan, aku pernah jadi komandan ini. Ibu guru pernah jadi komandan upacara. Eh, meripate jam lerak. Matanya apa kok pelolak-lolo? Matanya pincet. Ya. Jalan di depan. Jalan. Ya, sip, bagus. Ketok-ketok ngipil gagah. Gerak. Hadap gerak, gerak. Hadap kiri, gerak. Aku dat, aku gentenan penak dat. Putar, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Pintar. Wah, jadi ini calon murid ibu yang pinter. Bu. Buka-buka. Oh, kurang. Kowe iki nyang opo to, Cil, kowe iki? Kowe iki nyang opo? Terima kasih, Bu. Lah kowe urung. Dites dhisik. Bu guru cantik ya. Mundur. Sejajar dengan Kuntet. Percil. Siap, dok. Geru sendur apa Kuntet? Maju. Nah. Kita sudah waktu istirahat. Kuntet boleh duduk, Nak. Boleh. Kuntet kono, ndarok nang ngisor Bu Etan kono. Siap, dok. Wes. Apa? Ya tak? Kamu gak bisa, ya, gak bisa. Sudah muka kayak codot kupingnya orang krungu. Aduh, peng. Ini harus sebagai pelajar. Ini MK ini. Masalah kuping ini. Gimana ini, Pak? Iya tak lambene, Bu, sampean. Kayak kuntet ini mah. Coba kayak kuntet. Siap, gerak. Maju, jalan. Lulu. Nah. Ojo mbak. Aju tuh harus tegak, maju. Sekali lagi, Bu. Sekali lagi, ya siap. Nah, kayak ibu gitu, kayak ibu loh. Oh. Mundur. Wah, kebablas. Lulu. Apa enak maju mundur ya, apa enak? Kowe iki guru lek mau mulang piye motok? Bare sok atret iki lho. Mundur ae. Angel ya jebule. Gerak. Maju. Jalan. Wah. Tik. Gerak. Balik gerak, gerak. Wah. Jalan. Kowe minggir atel jong rusih tak samplok pisan kowe. Gak eh. Eh lek ancammu bare sojong rusuhi. Muridku gembutelen. Bermacam-macam lho. Macam-macam dengkulmu antarane bokong karo ngene mundhek malah koyo robot kowe. Lah piye wong aku kudu ngentut to. Ayo, kalau ndak bisa. Ayo kuntat istirahat ya, Pak. Aku gak sabar mulang murid dablek kayak. Oh, ya bagus, Bu. Nah, gila, karena kalau muridku ndak cerdas aku dimarahi sama papa mamae. Bagus, Bu. Iku tolong bulu sih, golek niki lho. Loro-loro kuwi loro-loro. Nyang apa to? Pak Kepsek, tolong Pak Kepsek. Kepsek. Ya Kepsek. Kepsek, Kepsek, kepeles, kepeles. Karena begini, Pak. Pak Sek. Sek. Pak kepala sekolah. Sek. Sek. Kepsek. Pak, Pak Sek. Kepeles, kepeles. Kepeles, kepeles. Ayo Pak Sek. Ya, Bapak ini kenapa toh kok tertawa kayak orang gendut? Anu, ibu itu yang kocok. Kalau mulang anak-anak jangan pakai istilah yang macam-macam. Ya. Loh, itu singkatan, Pak. Iya, tapi jangan disingkat dong. Artinya beda. Kalau kepsek itu kan kepele sekele. Jadi, saya kehilangan WPW. Kepele, Pak. Ya, tidak jajan. Karena begini, Pak. Murid saya yang satu ini paling bandel. Mama sama papanya juga sudah judek. Si precel ini. Rasanya precel anak bangka ini. Iya, yeah, iya. Yeah. Jadi harus diajarin sampai pinter. Ayo, silah, silihin. Jam, jam. Tegak. Jam, jam. Etian. Jam, jam. Ini jalan, saya tetap. Ini jalan kupengku apa-apa nih, yang remet. Oh, lagi. Ini masalah anu lek mau MK. Bu, boleh saya jadi komandan, Bu? Boleh, boleh. Silahkan, nak. Contoh, boleh. Dicontohi. Wah. Komandan kok melenten ngene. Siap. Gerak. Nganjutu. Barisan singkatan yang diajari ibu. Tangan maju, satu maju. Maju satu. Nah, singkatan. Jiding. Drijindu ding.
Kok wong ndek kudu singkatan. Pak Kepsek, Kepsek. Iya. Ya. Kepelesekelah diim. Ayo, beres, beres. Ngen kok kik. Tangan ditekuk sedikit. Lah. Ji burung. Ora nek burung apa? Driji mlebu irung. Ya Allah, singkatan ora mudeng to, Pak Kepsek diam. Dekit, dekit. Diudek sedikit-sedikit. Jidut. Apa, Pak? Driji jidut. Jimut. Apa, Pak? Driji jimut. Iya ngawur. Kapan Bu Guru ngajari ngono kuwi, he? Sopo ngajari Bu Guru driji jimut? Kapok, kapok ya Bu ya. Kapok ya. Kamu yang ngono. Iya. Manut bae. Padha. Sudah tahu itu salah, kamu kok tetap melanggarnya? Iya, sorry Bu. Aku sorry aku Bu. Kok mesti diajari bares gak? Iya, sorry Bu. Tadi kan ini yang keliru tapi sorry Bu. Napa kok malah jebek? Lah padha to karo siapmu mau. Ayo pote, siap! Cuk! Gimana pak? Iki lapangannya ombo, diam. Dalam baris berbaris. Ini salin acara ini. Tidak boleh bicara. Ayo. Saya tidak perlu wedu. Eh? Apa itu? Apa gue? Perlu wedi. Kok perlu wedu? Tak kewetak misalnya. Perlu wedi. Kamu mau ke Sleo ya? Ya. Perlu wedu. Aja ngomong. Aja diluwak ya. Lawe. Omongin aja diluwak lawe. Kepsek, kepsek, kepsek. Ngomong. Diam. Siap. Hei. Apa enak sih? Diam. Aja ngomong sampean ngomong ae aku mesti ikut diseneni. Wong iki lho. Diam. Itu Ita iki. Ita itu. Terus piye? Lah lasermu piye kaya? Diam. Yang krek. Kowe iki danton lho. Marah. Saya perlu marah karena anak-anak ini tidak bisa di kepsek, kepsek. Kepelesek, keleh. Iki lho, barise wong dengkek yang ngene iki. Apa iki wis ngene metu-metu. Seneni. Ya Pak. Seru-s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 eru. Baik-baik dikek, barise dene iki ben tenanan. Cok. Cok. Ayo, ngono lho iki lapangan ombo. Apa, Pak? Lapangan ombo, dadi suarane yo, ngono padahal ayo. Yo. Ya ya. Yo. Yo. Wes, Cok. Wes, Cok. Kamu lusing lagi ya, lusing siapa? Ya, kocluk lah. Tak celok apa kamu? Ayo. Ayo. Ayo apa? Cuk. Rumah saku. Kepsek, wakil kepsek. Oh ya siapa? Wakil kepsek. Istilah di tempat. Hai. Maju jalan. Lo. Ini terus gimana Pak? Pak. Cek. Pak. Pak. Dole pedot ini Pak. Siap. Siap! Kak! Sebak, sebak. Baris, baris. Ketok dantone ora pecus genti kepsek sing danton. Iki anu apa iki nggone ruame terus umbek-umbekan. Ayo 17 aku. Siap! Agak rono, Mbak. Rono cel-cel rono. Gerak. Suwi-suwi. Meneng, meneng gerak, meneng, meneng gerak. Meneng gerak. Ora oleh enek sing ngomong. Percil omahmu ngendi? Orang nyauri. Oh, ya ora oleh omong ya. Tapi Undet. Siap, gak. Hormat, gak. Tegak, gak. Rencang kanan, gak. As. Yang krik. Hei, meneng. Manut kepsek ya. Cuk, kepseknya gendong. Tegak, gak. Dilarang bicara. Yang bicara menerima hukuman yaitu HB. Apa Pak? Hukuman bisu. Tegak, gak. Lisu. Apa lu sih? Kepsek budek ya. Rencang
Aran, ya. Serongnya lencangnya kok maju deh kananmu, kananmu ini. Mas aku orang cetok. Tegak, gerak. Maju, jalan. Maju, Lucy. Nah, bagus, bagus. Bahinol sekali. Oh lah, kepa. Tiga. Kudet. Siapa? Dodok di tempat. Gerak. Kep saya keceng, ngapain yang dodok di tempat. Kep saya kegedeng. Siapa? Pak. Jangan lama-lama, Pak. Ada gerak. Wes. Atret tiga langkah ke belakang. Jalan. Dodok di tempat. Siap, gerak. Wes. Lulus sini, maju, jalan. Parah nih, kuro, bulus. Beri. Gak. Pak. Aku ngene-ngene kok gak nekan jalan. Pertil. Ngene. Jauh. Badak, berdebat. Wek. Tak samlo. Kowe ngerti apa artinya? Roh. Ya Allah. Joget di tempat. Orang siapa sih joget di tempat gitu. Genah no, ini yang lapangan lo, gaung lo, gaung lo. Loro iki lho wong loro iki genah tau siap krak Lusi. Undet. Istirahat di tempat krak. Lho. Siap krak. Lho genah iki lho. Lah kowe banter kok ora cetok lho kupingmu. Iya, Pak. Pertil. Iya, Pak. Wes seket mulo pot yo. Kowe kok tak camplok lho kowe iki. Jere kon degek karo glunglung. Hei, rungokno kupingmu ki lho. Enggak kena. Enggak kena. Kowe ora mudeng ta ki mau? Ora mudeng. Aja nek kowe aku dhewe ora mudeng. Enggak kena ora mudeng padha ora mudeng. Siap, gerak. Aneh-aneh. Hadap. Kiri. Gak. Nah. Oh, sik sikile kenceng. Jalan di tempat. Jalan. Kurang tinggi, kakine kurang tinggi. Nah, baris tenanan. Kundet, Lucy. Dalam, nggih. Sing baris ben baris. Nggih. Sing awake dhewe saorane kan sudah menyelesaikan tugas. Yeah, siap. Leres maringi contoh yang baik kepada para murid-murid. Yo yo. Sudah sebagai contoh. Iya. Kemari ngono terus murid e nggawa ula, ngotol Pak Kepsek tol. Ora cuyan to. Aja cuyan. Kene ditanggap tenanan guyon. Gawe, gawe. Partisipasi kita sebagai bangsa Indonesia. Menawa awake dhewe iso tenan ora iso. Ternyata Percil yo murid berprestasi. Prestasi. Nyatane wis gawakne ula gurune. Bocah kok rumah sakit. Lucy ben ngaturke wis ula. Kok ula. Nggih, Mbak Lucy iki masih wedok itu semangat. Ya, karena sekarang semangat. Itu apa? Wanita dengan pria itu hampir setara. Ya, apa sama. Apa sih arti wanita? Wanita. Wanita. Wah, itu wadah. Nih, nih nitip ta senjata. Jadi wadah nitip senjata. Itu wanita. Pak ngoten Pak Sek. Karepmu. Wis bener omongan. Iso wadah nitip senjata lho, Mbak. Pokoke kan bawa senjata. Oh iya bener. Lah iya. Senjata wanita, wadah nitip senjata, bener. Iya. Gendang titip-titip kena cah. Iya, iya. Sapa kene titip? Ora ngonone Mbak Lucy itu hebat. Ngaturke tetembangan. Wanaraga nembang apa wae iso. Itu Mbak Lucy. Dadi nembang apa wae saged, Bos. Iya, siap. Wes aku njaluk tolong Pak Kapsek wis ya. Wis ya Pak Kapsek. Iya, iya, wes dipake. Iya. Lucy. Untuk Mbak Lucy nembangin apa, Bos, kula manut. Aku tok kelingan umbul-umbul blambangan. Membiat mayoneman suarane gendeng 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 ding ding. Warana dhek iki ngomong Lucy kuwi kan asli Banyuwangi. Nggih niki pun langsung maju mawon Mbak Lucy. Rata maju ne Mbak, aja maju-maju nempet jlungup kok Mbak, rata mundur sithik. Kuntet ndodok di tempat. Aja ding, aja ya. Iya. Sepiro Mas adane? Ben digaweke. Membiat mayon eman suarane enak-enak na yote alon-alon yote. Gandeng belahan
nyerambi ayu tek. Banyuwangi kulon gunung wetan segoro Pelambyangan kumelaring taman Sarino Swantoro pelambyangan kumelaring taman Sarino Swantoro siji antarane siji yo gelang alit yo langsung yo
iso nimbangi. Rayan dah bagus. Awas, kalau putar bangkean. Kalau putar bangkean, biasane nek-nek pelawak ning wayangan wong awake dhewe serius kok lumah-lumah. Kuwi biasane arep loro nemen. Heeh. Sing tanpa entuk tombo biasa niki wong ambulan kathah mbok monggo diceluk. Tapi lek ngadeg ra apa-apa, tapi lek panggah lungguh lorone luwih nemen neh. Heeh. Dadi biasane iki ngono kuwi. Nek mlaku biasa ra nek gerake ora umum kuwi kok malah nyelot step. Tekno kok terus arep ngombe ning dhuwur panggung. Lah kuwi jenenge arep tenggorokane arep ambyar. Ngono lho. Lusi lagi dong kopi rumah aku. Nah coba jajali mau nyatani wong saurane ngombe ini kena ini enak goni ini yang dulu panggung ngombe minggu entah-entah ini ilate bakalnya garing utawa luweh temen ngecemes ilate ngecemes ngapunten lho Pak Kepsek rumah aku ono intan butil gawa ising si pojok kecil wikin yang apa rumah aku. Kuca kok Pak Gambas. Dudu Gambir. Sinten, Bos? Aku gawekno sayang tiga, sing ditembangke karo Intan Budirgawa. Heh. Piambak napa karo sinten? Ha iki oh diropel wong loro ya kena karo iki prigel, prigel. Lah iki ayang igele urung. Heeh, kene jumenengo cah loro langsung tembangi ya cak percul. Oh nggih, percil. Mboten napa Pak Garung? Lah iya, lumansaku. Tembangi sayang. Tiga. Tiga. Kontring kene lho. Ana prigel, ana hintan. Ana sendur ning ben tetep ning kono ae. Lho, mboten minggah ta, Bu. Heeh, sendur ning kono. Yo, masih bersama sepersan Sekrodaya. Heeh. Dari Blitar khususnya, Bro. Hadir Dek Intan sama Dek Prigel. Ya ora? Iya. Ku teringat saat bersamamu. Canda mesra bercumbu rayu bercerita dalam bos diaturi warga masyarakat gembolan yo cah bagus nggih nggih semoga sukses selalu amin amin ora ayu kang kira iki teng paratan ayo mari iki setahun sudah telah demi mengejar cinta.
tamu. Meski berat ku lepas kepergianmu. Kata macaman kuras, selamat malam. Ono sayang tiga soko berikel pengajuan ono intan putih. Wonten Bapak Dewan. Sakra budaya Indonesia. Ayang Igel. Mas Kuswanto. Nah, baiklah. Mas Kuswanto. Intan Kudet. Oh. Lanjutkan bro. Pak Saibu, semoga sukses selalu. Kobra, hebatlah. Cakra budaya. Cakra budaya, Pak. Perkara tembangan ku dibacutke Numan Cigoro go. Katone ning Pringgondani garis